T, nyongo tanpa T. Ya, nyapa to rasuk pon nginep kene 5 dina ngono. Heeh. Ya. Neno nenong Neno Ela elo ora nganggo kuwi mang wayah metu talu kok iso. Ya terus. Santai rasa kesusu. Diaring-aringne napase sing iso wantai. Ayo pun ndredeg ta, cedhek dalangne pun ndredeg ta modelmu. Heeh. Nggih. Alhamdulillah sesuk mampir mahku tak omongi. Pendak ndredeg. Ihi. Kalau segeder apal, segeder. Sowan Anda perlu tahu garwane sing asta gender ya kuwi Pak Hasim Mujito ya. Kuwi garwane asmane Bu Maryati kuwi mbiyen sinden laris ning Tulungagung kono. Termasuk zaman Mbah Bak Kromo ki Bu Maryati wis menangi ning kono dawuhe mbiyen. Dadi gurumu mbiyen ki wo jan yo oleh labuh-labete wong galek. Dadi disindeni piyantun galek. Ngono. Lek ora percaya takok Mbah Bak. Jajal takono sesuk. Nyapa ora takok, piye carane Pak ngono? Pripun carane? Ya mlebu kono, nusula. Yo. Selendang kuning ya terus tak bantu Kang saking seru wegep sing ngenang. Swara kurang pramana ning wasesa dasare suaramu gede, Nduk. Dadi nek belajar nginden kuwi sing dipen kae tenan. Ning gone klasik sampean sing pen tenan ya. Dadi besok iso duwe karakter swara Tulungagung iki luar biasa. Suarane karaktere ageng-ageng kaya Mbak Kesi, kaya ngono ki. Termasuk garwane Pak Jito ki ya ngono. Bu Maryati ki woh, sampean lek roh woe jan gandem. Kuwi lho sing bedhog lho diwarai odo-odo. Ro lumo ngono ki. Wah jan mangsaku kaya luar biasa le suluk Bu Maryati. Anggung marang yo. Anggung marang bendara Tiasulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesidheman
ayung kincange alismu kuwasa landang rasane ngatiku senadyan muslim serius waku aku isih gila lah ditang ketepil yai yong yo hey matur nuwun.